aja berjurit cilik-cilik. Niki mbonge tekan kene. Mungsuh Werkudara srayaning Baratewa. Wah. Sopo? Mengong. Anon tengepel. Sopo? Mengong manon tengepel. Barun sekeber. Dajar ngono. Aku mit main ketoprak dengan rampung orang gani jenengku. Wah, hojo kowe. Kowe berjurit cilik-cilian. Ayo, bendaramu kontekan kene, Patih Sekibu. Kontekan kene. Mi? Patih Sekibu kontekan kene. Nyemak. Raja Patih yang ibu. Paron tengah berketunggal. Apa? Ngerampungi nyawamu. Aku Werkudara kalah karo kowe isin. Enak-enakane. Ayo biar ngopo. Tipan tanganku tengen harian. Tanganku kiwa. Iki di. Apa kuwi? Iki di. Unit gawat darurat. Wah. Setiaki, wonten dawu. Iki eneng wong edan tekan kene. Monggo dipun sekecaken. Wah, cah edan. Lanang kok nyan unem tan kok ngono. Ah, pencet kenal mati kan. Loh, ora muni amelane. Nah. Dua lolo ngono. Ora ming pisan tok. Lekan kene kok nyambut gawe ming jeleng. Ana latihane dadi. Ayo ngantem mati kene kan. Sakuran ya. Nyebab. Wong muni sebabe kowe kangelan kok. Mergo kowe ora mati mungsu Raden Werkudara. Hah, nyengeling endi mat. Impon nang ya. Mumet. Ah iya. Mumet ya. Ini mangangan mundur nganyo. Matang. Wis kono sak karemu. Lho. Kowe melu ta? Ikut. Enak omongi ta. Nang kayangan ki ora nampa wong kaya kowe kuwi. Kayangan ki nggon suci. Kayangan ki nggon apik, kayangan ki nggon becik ora entuk ketekan wong kaya kowe. Aja sok bedak-bedakke wong, Mbak. Wong urip ana ngalam padang menika sami. Najan kula menika kaum minoritas. Ning kula ya kudu dihargai, Mbak.
Wis sakploke Covid kok saya kemayu ta. Inji. Terus areng apa? Maju wonten ing peperangan. Mungsuhmu ora baen-baen dewa nyroya titah. Kula mboten ajar, ajre, ajre. Kula mboten wedi, kula mboten gigrek wuluku salomba. Upama gigrek ya mesti kula kerek. Terus rawe-rawe rantas malang-malang tak putung pokoke sapa sing arep mundur ke patih sesembahan kula patih sekipu mantra tetep kula adepi kula mboten ajrih ana maju ana iso ngalahke srayaning dewa kuwi entuk ganjaran saka patih sekipu nyuwun semesta ngene pengestu tak pengestoni lepaso parane jembaro kuburmu wis ana mangkat to dikira wong biyen-biyen arep wong kaya ngene iki tau tante nek mengarat kerupuk 100 ya ajur amasura merata jaya merata imbang yen padha-padha sapa sing dadi srayaning dewa mung seiki tarim tak greyang orang jengkilang kuandamu aja dundang prajurit gilingonya legane ngatiku apa ini suara apa ini dong ini gamelan apa-apa nganggu kentongan deng. Ketemu haru aku on juket tepungnya mas tarim sopok nek aman tarim nek bengi tarim dasar kebaranya dasar apa boy boy sopok jenengmu siapa orang guyu masa arep perang kok guyu Raden Setyaki satria saka Garbaruji Dian ada parane. Yo dasar Pranyata. Kowe merene bodhomu apa? Mundurke pati sekipu. Lekno mripatmu. Jembengen kupengmu. Pati sekipu ki bendaraku, sesembahku yo. Junjunganku. Nek kowe mundurke pati sekipu, kudu iso ngalake tariem. Aku mungsuh karo kowe. Dasar Pranyata. Ora minggat tiba tanganku pecah siramu. Piye? Tiba tanganku pecah siramu. Sing dipecah apa nih? Sirah. Mas, ngapusi. Aku belum pernah menjumpai. Wong ngantem sirah kok iso pecah ki wong gedhe-gedhene kaya ngapa, Den? Mbok ora semangkean nek ngendi kok wis ngapik jenengane wong bagus, jenengan ki wong alus. Nek ngendi kok mbok sing apik, pi. Kowe iki karepmu piye? Ngene lho. Piye? Aku sampeyan ketemu karo kowe. Sampeyan ki ganteng lho. Ganteng piye karepmu? Ya, mampir neng salonku ya. Ngopo? Tak cukur. Tak kerembat. Kerembat ya. Sampeyan sare terus sirahe tak nyet-nyet. Ora nek lino. Sampeyan lino. Nyet. Men kepen
enak mengko sare ya rasa perang. Mun nek bar krimbat terus perang. Perang karo aku tariem. Ngapa? Kowe iki jane arep perang bareng apa? Manut. Perang gelem, jagongan gelem. Manut. Pijet ya gelem. Yuk. Ayo. Gila nih. Ya ampun, Raden Sentaki lho kok kaya ngono lho, masa aku kurang ayu apa piye? Aku kurang bagus apa piye? Ayo sapa tunggale nek pancen liyane ora gelem sing ana liyane, ayo sapa tunggale. Ya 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 ya. Sapa sing gelem, sapa sing gelem? Kamas Sediagi piye? Wonten bungsu ing Bondo kalani. Sacaipun Senopati saking Gilingoyo. Kula jotos mboten ngraosaken dipun grayang gletak. Kula mundur. Wah, setan. Mundur. Ngasu sak tandangane. Kula semanggaken. Jaran, jaran. Kaget aku. Wong lanang kaget kok latah. Asem ya ampun biane gagah gesri dhuwure. Sopo? Tumenggung Tariem. Tumenggung Tariem dasar para nyata. Senjaki tok cokot. Ya ampun ya ora mungkin ming tak kejuk. Senjaki mundur. Ayo Raden, kowe njaluk piye? Njaluk cara apa? Yo. Gagah aku jan cocok banget karo wong gagah aku cocok banget karo wong gagah. Wah, Senjaki celeng. Ngapusi aku. Ora Yuden, ora ngapusi yuk. Iya saiki yuk. Ayo. Ayo to. Yo. Ayo to, Mas. Ya ampun bringose. Oh, geli aku. Ya ampun jenggote, ya ampun. Mencol kok nganti entek uwit lho. Saking gila. Ayo Raden, kene sapa? Senjaki. Senjaki ngopo? Wah. Senjaki ngopo? Kowe karo aku ki tekan kene iki dadi sraining dewa. Kok malah kaya wong gojek? Ora gojek. Ndek aku kalah karo srayane wong Gilingoyo. Wujute ora bejaji ning Tigdaya. Tigdaya piye? Aku digrayang awakku mundur. Wah, ngletak. Mula aku trimo mundur. Sumbar-sumbar ditunggali sayaning dewa. Eh, blek arep rusak tatan kaya apa diampuner garing atiku. Nesu rasa bengok-bengok. Iki sapa iki? Tariem. Kowe perjulit Gilingoyo? Iya, dasar keparanyata. Sapa, Mas? Ya ampun galake. Marai aku nepseng. Kowe sing mundurke karo Kudara? Ora ya. Aku nak mundur ke sapa-sapa.
Wangi ketemu anak aku dah beti, orang dah aku mundur ke, lagi tak sumbari wes dah beti. Raden Setiaki mundur, Raden Berkutur mundur. Aku rada lihat Suloyo, aku rada lihat perang. Aku pingin perdamaian, perdamaian, perdamaian. Berkutur ngopo, kai bongi. Oh. Kayong nongotok busuk aku agak bumi. Wah, nek kowe gelem barang. Gelem barang dengkulmu mlocot. Aku kilo nandangi. Piye, lak tandangane. Wong kaya ngene aku sing nandangi ora rapo-rapo. Karemu piye? Aku arep musuh srayaning para dewa. Aku srayaning para dewa. Sapa Mas Baladewa? Wong ngendi? Ratu Mandura. Kabeh sedulur karo Baladewa. Kuwaning Pitawasi jlotokan nopo krasana? Aku wonge, kowe arep njawab. Nek manten sayaning dewa mungsuhe dudu wong sapa-sapa ning wadya ngiling aya kowe wadya ngiling aya dasar apa ayo kowe menungso kan kowe jalo mondar karo piye kowe sampean bunga nek ana wadi balane kalah sampean seneng sampean bombong ya ngono wae piye aduh ya ampun ah ana ndi tar ajeng sauna alah dhuwure kaya ngene kok sauna lho. Karena menang kula nganteng ya Mbah Gusti Pati sekipu kula semanggaken.